Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh nang channel Lek Bukan Keranjingan. Salam sapa buat bolo-bolo dulur-dulurku kabeh. Nah, dimanapun Anda berada, salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine selalu dimudahkan segala urusannya. Wes pokoknya amin. Wulan suro iki buat bolo-bolo gedeni tirakate. Oke dungane aja lali ngibadah salate ya dikencengke aja nganti lodang. Oke. Wis sing penting njaluk seger waras karo sing kuwasa paringan keselamatan ngono ya bolo. Aja lunga ado-ado, aja dolan ado-ado. Iki pokoke wulan suro iki wingit. Oke. Iki Lek Bukan ning omah kelanjutan yang beberapa hari yang lalu. Lek Bukan kan wis resik-resik resik-resik odor sing ning loteng dhuwur. Nah, saiki wayahe genti ngresiki indoor. Nah, indoor AC. Lek Bukan kok ora di kon ngresiki tukang kowe. Lek Bukan kowe mantan tukang AC kok dadak ngongkon. Lek Bukan iso ngresiki dhewe bono. Dadi tandani dhewe. Mulai iki wis nyepake ondo. Gari ditata sik, iya to. Oke. Resik-resik ning dhuwur. Ya buat bolo-bolo sing durung subscribe, like, comment, share ya, aja lali. Iki subscribe kuwi gratis, ora bayar. Ngono. Sing bayar kuwi nek nonton kuwi ngelongi kuota ngono. Kita nata ondo sik. Nata ondo bola. Di ondone Lek Bukan ki ondone nium lipat. Dadi simpel. Nek dilempit piye dadi cilik iso didekek ning endi-endi, iso digawa ning ndi, digoncengke motor digawa ning ndi iso. Ya to ning ora iso dikantongi bolo. Nek wis dibuka dadine dhuwur, dadine dawa. Ngono bolo. Ondo ngene iki. Suarane berisik. Lotekan jadi cetak ngene iki lho. Iki berhubung ning jero ning ruang ya tetap nganggo pengaman bolo, diganjel spon. Spon kuwi ken ora lunyu, ken ora mlurup. Itu ya bolo. Jadi menjaga suatu hal-hal yang tidak diinginkan ngono. Oke, tak dikesek engko gek lanjut. Oke. Nah, jadi gini, bolo. Iki sadurunge dicuci. Iki kenapa Lek Bukan kok pasang iki? Nah, iki dienggo nutup karena ini enek TV, enek speaker bolo. Dadi gen ora kecipratan banyu utawa kecipratan air ya bolo. Karena nanti kan nyuci iki kan indoor kuwi disemprot pakai air. Ora ditutupi ngene, airnya nyiprat ning TV, wah kacau bubar bolo. Wes, iki Lek Bukan tak bongkar dulu. Loh, Lek, iki kok bongkar kok AC-ne isih urip, ora apa-apa bolo. AC isih urip ora apa-apa asalkan paham, nek ora paham yo. Lho, gampang to nyopot. Nyamah iki, Mas. Nyopot gampang, kuwi swing kuwi sing gerak, munggah medhen ngono bae. Saiki piye carane iki buka? Iki kan enek kenop-kenop iki bolo. Iki nggur dibuka tok ngene. Lho, buka. Lho, iki enek skrupe. Enek skrup. Iki tinggal dibuka. Lho. Gampang bolo. Lho. Simpel. Nek sing paham kuwi weruh carane buka bolo. Jadi
unite indoor kuwi ngono. Cara buka skrupe kuwi ning jero bolo. Jadi kudu ngerti buka. Iki indore kuwi sebenarnya dingin bolo. Ning dingine kuwi angine ora sampai bawah. Kenapa? Ya memang wis wayahe kudu diresiki, karena nek ora diresiki kuwi nganu apa jenenge ngelendir tuh ngelendir bolo. Iki buka, terus iki unit iki apa mekanik sensor. Ting. Saringan bolo. Iki saringan. Nah, bar iki indore kudu dipateni bolo karena wis buka mekanik jero. Jadi nek ora dipateni karena AC kuwi selalu standby setrume. Jadi ora kaya banjir mati urip. Iki wis copo. Iki aja nganti kena banyu ya bolo. Iki sensor nggo remote ngono. Iki nek kena banyu kok koslet ngono. Iki tinggal copot bodi, buka ya toh. Iki engko songkete dicopot dulu. Matiin dulu, Mas. Iya itu AC-ne sama kamerane. Iki bodine wis copot ya bolo, wis dilepas kabeh unite iki. Nah, saiki tinggal nyopot iki saringan-saringan iki. Jadi nanti lepas talang karena aliran talang iki sing marake gampang kotor, ngendap marake ngendap kotoran-kotoran sing lendir-lendir kuwi marake mampet bunteti aliran kencing AC. Jadi bahasane nek AC kuwi kencing, buangan air kuwi kencing. Nah, kuwi gampang mampet, gampang buntet, akhirnya trocok, bocor. Ngono benda. Tak lepas saringan dalam enek kerawang iki lho bolo. Ini ora dilepas. Ora bel, ora Yesu. Nah, sing penting kuwi nek ngresiki kuwi blower dalam. Kuwi ya diresiki bolo, mergone ngetrel bolo. Gitu. Nah, tapi gampang iki bolo. Iki sing arah angin, dadi iso nganan, iso ngiri, iso nganan, iso ngiri ngono bolo. Oke, tak duke sih. Blore ya kotor bolo.
tuh bola. Ini nek ngresiki iki sisan bola. Digen bersih tenanan. Oh. Nah, yen bersihin iki to bola. Kuwi mekanike iki ditutup kresek bola. Takutnya apa? Ben engko gen ora kesemprot air. Nek kesemprot air engko ndak iso rusak, ada kerusakan dadi nek konslet ngono. Oke. Oke, tak bongkar dulu ya. Bongkar blower. Oh. Bongkar blower. Nah, ini yang dicopot dulu. Tuh. Ini dinamo swing. Itu dilepas ya bola. Kan ora kecil. Tinggal ini. Nah, ini arepe lepas blower. Kuwi sebenarnya dari sisi kiri gini iso lho. Jadi kap samping ini cukup dibuka. Kuncine bearinge as blower kuwi dibuka, blowere terus baut blower di dalam tinggal dikendoni. Terus ini dibuka ngene sithik, blowere ditarik, kuwi bisa. Cuman ini notok tembok. Nah, bisanya apa? Bisanya kita bongkar bawah, buka talang. Gitu. Wis bola wayahe pasang ya bola. Nah, sorry ya bola bongkar blower mau ora tak record karena ribet banget. Aku copot apa lepas blower terus langsung resiki diduke disemprot dikumbah lendir-lendir jero saringan iki wis diresiki digosok disikat talang kencing buangan air ya wis diresiki wis pokoke well. Nah ini tinggal pasang ya belum, tinggal dipasang. Oke, supaya masang sih pasang dulu.
wis ngenok lho. Iki wis kenceng iki lho. Dadi nek bongkar, lepas, masang kuwi ya kudu sabar alon-alon karena iki kan tom gitu. Jadi ora kena di oyok tuh lho. Ini kurang pas. Wis kenok ya, tinggal pasang sekrum lho, tinggal buka. Nganggo kuku tok lho, wis buka. Iki ya wis buka. Baut. 4 baut aja. Wis tak medhuk sik cukup baut. Baute ora kegobol lho. Nah. Yo pasang yo pasang. Oke, boleh iki di sensor marmutnya dipasang dulu ya bro. Engko masang sensor marmutnya lali radi pasang. Nah ya bujur. Itu dipasang ya bro. Lali ya. Wes pasang tabel, tinggal ditutup gitu. Kabelnya dimasukin sih. Total ya sing rapi. Tinggal dibaut. Rapi toh. Ngene iki bongkar pasange. Lek kok ora wedi setrum. Iki setrume wis ana bolo. Ora wedi. Kulino bolo. Dadi wis paham. Sine wis paham. Paham setrum. Dadi aja nganti nyenggol iki ngono. Nyenggol ya kesetrum tenan. Piye wae iki? Oh iya setrum iki. Kita tinggal baut-baut. Lek body cover ngarep mengko ya tak pasang ya bolo. Gen ngerti bolo-bolo. Gen paham. Wes nah duwingin gen wes anyes ya bolo. Karena iki wes cuacanya wis mulai panas-panasan dan nek malam bediding wayahe panas mawon. Kita belno body covering ngarep.
sama swingnya di dalam kamar mandi. Duh, dah dados. Lek kok iso servis dhewe, iso bongkar dhewe, lah ngopo? Selama kuwi iso ditandangi, paham, ora masalah. Nenek bolo-bolo ya sing ora paham, ora mudeng, ora iso ya aja, mending order tukang AC. Nah, karena wong AC itu ora sembarangan. Soalnya apa, AC itu setrume ini posisinya standby bolong, jadi nggak boleh mati. Jadi ini ki enak setrume, ora gere AC ini ki mati, ora enak setrume, ora tetep enak setrume bolong. Nah, iki bodi tutup depan ya bolong, tutup depan. Masangnya piye? Oke, cukup gini, masuk ke. Nah, wis dadi bola templek tau bisa. Nah, saiki tinggal pasang iki sensor marmut. Nah, sensor marmute beres, wis rampung, dados. Mah nyalakno. Lah pasang swing kuwi luwih gampang lho. Lho wis nyala kan. Nyala. Swing itu lebih mudah. Karena apa? Iki kan enek kancingan bolo. Nah, carane buka kuwi digeser kanan. Itu wis buka kancingnya. Lah lepase kuwi gur cukup ditekuk tok tik, ditarik tik ngono terus lepas. Nah, masangnya ya ngono bolo. Iya, tak pasang ya. Masuke nggon motor dinamone penggerak. Selep udah masuk. Nah, ini masuk bolongan, kuwi tinggal tekuk tok. Ini ditekuk, loh, melenggung, masuk ke, loh, udah masuk, tinggal dikancing. Nah, pengaitnya kancing tengah, tik, nah. Apa? Oh, monggo, nanti ini dingin banget belum? Swingnya nyala no mas? Gerak belum, turun, slow, wow, opo toh, udah selesai belum? Nah, ini ki mau review, apa? Tutorial bersihin AC di rumah sendiri. Jadi lek bukan wis bendinane ngono tiap 3 bulan sekali lek bukan selalu bersihin AC bolo. Resik dhewe, tandangi dhewe. Mergo lek bukan kan wis pengalaman pasang AC. Dadi yo dulur-dulur sing ora paham yo luwung order tukang AC dadi kan aman bolo. Kane buku mau ndi, Mas? Kuwi Mas, tolong Mas. Tak gosok tembok iki teles ono. Stopen sih. Itu kan gampang editnya. Udah biru lah. Kayak titiknya gede buber itu Pak. Tinggal ngresiki tembok.
nanti ibu ya kotor bro kecipratan